Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godong klaras pelem kueni maring sawah sangu serabi. Sungguh panas cuaca hari ini, ora masalah sing penting aku wis payu rabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab ulup salam kula. Kula tungake mangke tukin dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah hingga tansah kula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Mubasyir ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula catung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Adam ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Taqiyuddin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Abdul Ghina Zazi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula tandimi. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai, ugi sedaya para Ibu Nyai ingkang boten maget dalem wiji-wiji asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten Magelang. Wabil akhos ugi dumateng panjenenganipun Ibu Hajah Tanti Zainal Arifin ugi hadir kanthi langsung dinten menika matur mbah nuwun sanget. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Mertoyudan Bapak Camat ingkang tansah kula hormati, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Naramil atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Bondo Woso, nggih, Bondo Bondo Woso. Bondo Woso Bapak Kepala Desa panjenenganipun Bapak Muhammad Thoifur selaku Kepala Desa Bondowoso beserta Ketua Tim Penggerak PKK ugi sakpunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Lekemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Bondowoso mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma amin. Wabil akhos dumateng sahibil walimah sahibil bait panjenenganipun Ibu Hajah Kusriah sak keluargi
sing arep mbayari nyong. Mugi-mugi panjenenganipun simbah hajah kusriyah sa'luriyah putra wayah tansah kaparingan pun tetepaken imane, tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparingan mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma Bapil akos dumateng tanfidia suryanang dotel ulama ranting bondowoso. Bapil akos dumateng pimpinan muslimat nang dotel ulama, pimpinan fatayat nang dotel ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kaula hormati, rencang garfa garda fatayat ingkang kula banggaaken, boten sepet dumateng grup Rebana Az-Zahra ingkang tansah kula hormati, Ibnu IPPNU Karang Taruna ikatan remaja-remaja Masjid Musola, Babinsa Babin Kamtibmas wonten ing Bondowoso ingkang tansah kula hormati. Sedaya para tamu undangan ingkang sami nderek payungan kipas-kipasan mergo kepanasan, senajan kena panase srengenge nganti deleweran keringete sampai mblobor celake, mudah-mudahan dados melu mblobor penyakite, mblobor kabeh dosane. Amin Allahumma. Para tamu undangan, Bapak Haji, Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'ala Nabi Muhammad. Wonten inggene kitab Tanwirul Qulub sekedap. Watak ngadeg rumiyin, Bu. Dalem payung boten usah mawi payunge dingkupaken kula sing tak ngadeg mawon. Ngapunten derek langkung niki. Nuwun sewu Mbah Nyai, pangapunten ingkang kathah. Rama Yai Pak Lurah, niki nyuwun pangapunten ingkang kathah nyerandu. Niki dalem tak kali ngadeg nggih. Nggih, payunge ampun keinggilen Ibu Rati ndek mawon. Nggih. Ya Allah. Oh, jebulen jenengan penasaran kepin mriksani pengantin anyar. Pantesan sak dawane dalem minggah wonten ibu-ibu jiwite banter banget ya Allah. Bu niki pengantin anyar kula dereng nyicipi bulan madu nuwun sewu. Jiwite aja banter-banter. Niki kakunge kula nggih nderek dinten iki, Bu. Nek jenengan jitek banter tak laporke bojoku sampean. Mergo pangapunten ingkang kathah, niki tangane kula bekas cakarane kuku ibu-ibu sedanten. Saestu puniki nembe mawon kala wingi sonten dalam kecakar kukune ibu-ibu teng Kabupaten Batang Wetan Pekalongan. Nggih niku karena gemes akhirnya sampai nyakar. Arep tak cakar balik kok malah gelut ngaten niku ta, Bu. Mula ngapunten mohon izin bapak-bapak dalam nyuwun nyuwun piterang niki menawi bapak-bapak kok ibu-ibu badhe pangkat tindak pengawasan, tolong kukune sami diketoki rumiyin Pak. Ngapunten ingkang kathah, tangane kula bocak-bacik modele ngene iki. Sampai kula wingi kula lapor kali bojone kula, "Mas, kula kecakar kekrewek ibu-ibu meleh." Tapi bojone kula jawab, "Ora apa-apa, Dik. Iku rasa tresnane ibu-ibu kali jenengan. Insyaallah sesuk teng kene akhirat malah tangane sampean sing mlebu swarga dhisik." Aku batin, lho kok nek tanganku mlebu swarga dhisik masa cangkemku keri. Nggih, ngeten iki model ibu-ibu. Sakjane mboten nonton niatan nyakar kula, ning karena mboten pikantuk tangane kula mung sak grawel-grawele sing akhire kecakar meleh. Aku yo batin ki muslimat apa trio macan ngeten niku. Dados kula suwun ingkang kathah panjenengan tindak rawuh wonten mriki ampun namung sekedar penasaran badhe mriksani mumpuni wis payu rabi. Tapi dinten menika acaranipun khol yang ke-33 almarhum Simbah Nasruddin Atmo Suito bin Muhammad Saleh ingkang dinten menika dalam rangka birrul walidaini. Sebab tenggene kitab Tanwirul Qulub mayit-mayit teng kuburan jebule tiap dinten berdoa.
doane mayit teng kuburan tiap dinten kaucap Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Begitu doane mayit tiap dinten. Allahumma ij'al ahli, ya Allah, dadosaken anak turunane kula min ahlil ibadah, dados keturunan ingkang padha rajin ibadah. Ternyata orang yang masih hidup berdoa, yang sudah meninggal dunia juga tetap berdoa. Napa bentene? Menawi tiang kok tesih jumeneng teng alam dunya, wong kok tesih urip ning alam dunya, antuke berdoa, ada kesempatan diijabah oleh Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti Allah. Tapi menawi mayit senajan tiap dinten teng alam kubur berdoa, anggen donga teng alam kubur masih ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah, tapi setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih saking ngarsane Gusti. Mula mayit anggen donga kepingine ya duwe aset tabungan celengan berupa lare-lare ingkang doa li ibadah ingkang minimal saged tawasul kirim donga. Sebab tesih tenggene kitab Tanwirul Qulub, enten salah satu manusia meninggal dunia, ning sing sedo niku ternyata KTP-ne nggih Islam, tapi salate tesih rada denglongan. Maghrib isa jamaan, tapi nek subuh kawanan. Ya sebut saja Pak Banser Mertoyudan lah ngaten niku. Dadi KTP-ne Islam, salate ya mlaku jalan, ning kadang-kadang subuh krinan. Jebule ternyata niki Banser sebut saja Kang Sarmin meninggal dunia wafat sedo, sedo nendalu enjinge pun sholati. Ingkang nyolati sedoyo warga masyarakat wonten inggene Bondowoso, Pak Lurah genderek nyolati, Romo Yai Azazi genderek nyolati, sedoyo para masyayih Romo Yai Ahmad Mubashi, Romo Yai Adam, Romo Kiai Taqiyuddin genderek nyolati. Jebule ternyata pejabat para umaron derek nyolati, mayite selesai rampung dipun sholati njur dipun kubur. Jebule wayah dalune Pak Komandan Banser dipun impeni Kang Sarmin, yeniku Banser sing wainjing nembe dikuburaken. Ternyata teng sak lepeting mimpinya Pak Komandan Banser, Kang Sarmin niku jebule ting kuburane niku didamelaken swarga teng Gusti Allah. Istana mewah, daharan cuma wisak pirang-pirang kaya restoran napa niki Shakila, daharan sak werna-wernane, panggonane tongkrongane kaya kafene Shakila. Pak Komandan Banser pun sampai Herman. Saking hermane Pak Komandan Banser di dalam mimpinya ki ngucap, kok iso ya wong salat subuh seringe kawanan, kok malah kuburane ki kaya istana, bahkan kafene kaya kafene Shakila. Sing akhire Pak Komandan Banser tanglet kali Kang Sarmin kuwi mau. Min Sarmin, sampean kok hebat tenan. Tak kira sampean ki lek salat kadang-kadang denglongan. Lho ya kok iso bareng mati kuburane sampean ki didadekke swarga. Aku penasaran, ki ngamaliae sampean apa? Kok iso setelah mati meninggal dunia kuburane didadekke swarga? Ternyata Kang Sarmin di dalam mimpinya Pak Komandan Banser jawab, "Walah Pak Komandan, aku dewe karo diriku sendiri yo terherman-herman. Wong aku salat yo kadang-kadang rada jarang. Lah kok iso aku bareng mati
didawekne swarga ana ing kuburane aku, panganane enak-enak cuma wisa pirang-pirang, panggonane ya kaya hotel bintang 5. Jebule dudu mergo ngamale kula, dudu mergo kelakuane kula, jebule mau isuk ana sing nyolati jenazah mayitku, lek nyolati paling ikhlas. Pak Komandan Banser terus tanglet, sinten to sing nyolati jenengan kanthi ikhlas kok iso ndadekke sampeyan swarga? Napa Romo Ki Haji Ahmad Mubasyir sing nyolati jenengan kanthi ikhlas iso ndadekke swarga? Kang Sarmin jawab, ora. Romo Yai Ahmad Mubasyir nyolati aku malah ngarep-arep amplope. Goyonan yai. Nah terus sapa sing iso ndadekke swarga mergo nyolati jenengan kanthi ikhlas? Napa panjenenganipun Pak Lurah Toipur? Ora. Lurah Toipur kuwi nyolati jenazahku malah karo nglirik bojoku. Nah wonten nggih Pak Lurah. Lanjur sapa sing iso ndadekke kuburane jenengan swarga nyolati jenengan kanthi ikhlas? Nah niku Pak Komandan, kula niku yo Herman meneh. Malah sing nyolati kula paling ikhlas iso ndadekke swarga kangge diri saya niki, ternyata wong sing ketinggal sepele tenggene desa Bondowoso. Malah sarunge mon ngelinting mentul-mentul kaya sok beker motor. Baju kokone lusuh, pecise niku sampe nieng. Malah lek nyolati niku mboten sareng Pak Lurah. Sofe niku malah paling wingking, tapi niku sing paling ikhlas nyolati kula. Sinten asmane Kang Sarmin? Nembar dijawab jebule Pak Komandan Banser tangi. Bareng tangi Pak Komandan Banser ini ngati ki penasaran. Sopo ki sing nyolati paling ikhlas iso ndadekke swarga sing akhire diturok-turokke. Ki ngomong turok-turokke yangil ki Bu. Diturok-turokake meneh. Ora turu-turu. Sampai gantos dinten Pak Komandan Banser niku sampai ndamel ngamaliah supaya Kang Sarmin ki teko meneh tenggone ngimpine. Jebule ora ngimpi meneh Kang Sarmin. Sing akhire Pak Komandan Banser datang langsung tenggene pedukuan per mitan gen pinggir sawah. Puntang letakkan kali warga masyarakat pedukan permitan, homo napa onten biayi meriking Kang Sarung yang linting mentul-mentul, bajune kokok lusuh, jur peci senieng sinten. Ternyata pun padosi bareng ketemu jebule namung tukang tandur, petani kluthuk wong dusun, tapi setiap nyolati jenazah pun niataken panci nyolati jenazah hukume fardhu kifayah. Kula mboten ngarep-arep napa-napa, namung kewajibane padha-padha muslime, nek aku dipun paringi kesempatan sehat aku nyolati jenazah ana ing ngene Bondowoso. Jebule mung gara-gara ikhlase wong ketinggal sepele malah iso ndadekke swarga kanggo si mayit kuwi mau. Pramila ingkang paling penting teng alam dunya niki ngamal napa kemawon mados ikhlase antuke ngamal. Mula kula ya seneng dinten menika rawuh sedanten wonten hajatipun simbah Hajah Kusriyah. Panas-panasan dosami ngasto payung, malah kula ya nembe sumerep ana klasa munggah mustaka sirah. Ten napa-napa sae niku nyeni
ana dalile soalé niku. Wa asa an takrahu sayyau wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu sayyau wa huwa syarrul lakum. Dadi manungsa aja seneng nyepelekno barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Bukti nyata niku kloset tiker plastik ditumbas regine gangsal ewu. Leres. Begitu sepele niku plastik ditumbas kok mau ngarep dibokongi. Ketinggal remeh ditumbas regi gangsal ewu mau ngarep dijagongi dilunggui plus dientuti pisan. Ning jebule ternyata senajan bekas bokong bareng panas bentar kok malah munggah sirah. Berarti plastike mulia mboten? Naik pangkat niku dari bokong teng mustaka. Artinya sengit karo wong aja berlebihan. Karena malah justru sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul. Laras. Lah kula sumerep jenengan panas-panasan kados niki kula ra tega. Sebab aku ra tega ya ngajine rasa suwe-suwe. Lah kan aku ra tega dengan sami kepanasan. Berarti kinten-kinten sak mangke cekapan ngaos niki jam pinten Mbah Hajah Kusriyane. Subhanallah. Pinter ngarani niki Mbah Hajah Kusriya. Wong aku wis bayar. Munggah setengah sewelas, ngomodon jam setunggal. Berarti salat dhuwure setengah kali. Oh. Niku kebiasaanipun piantun permitan. Oh. Baca Kusri yang ngendikan kolo-kolo. Salu ala Nabi Muhammad. Jebule ternyata saben dinten mayit-mayit teng kuburan dungo kepingin dipun paringi duriah keturunan ingkang ahli ibadah. Mula kenapa dados tiang NU niku kudu bangga. Kenapa jadi orang nang batil ulama harus bangga? Soalnya masyarakatnya wong NU adalah masyarakat ingkang percaya kali rahmate Gusti Allah. Kalau ini wonten ing Belanda, niku wonten mantan perdana menteri Belanda namanya Dries van Agete, usianya 93 tahun. Bersama istrinya ngapunten ingkang kathah penyakiten berobat ting pundi mon gak mantun-mantun akhirnya putus asa. Dhe'e stres. Saking stresnya mergolek penyakiten gak mantun-mantun anggen berobat sing akhire mantan perdana menteri Belanda ingkang namine Dries van Agete memutuskan untuk melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati tapi legal menurut undang-undang negara maju. Alasannya ternyata ada 10 negara maju membolehkan suntik mati legal pakai undang-undang. Di antaranya Belanda, Swiss, Texas, Selandia Baru. Selandia Baru niku saking permitan lurus ngalir mawon mereka nggen jalan raya, lurus bablas ngetan nggen gudang garam, signatur tesingetan mawon. Mangke hotel ning tidar ngalor sitik. Nah, kuwi Selandia Baru. Jenengan niku yo gelem manut bae karo aku. Ternyata Belanda termasuk negara yang membolehkan bunuh diri dengan cara suntik mati tapi legal. Alasannya negara maju membolehkan suntik mati, pertama ben ora ngrepoti anak keturunan plus keluarga. Yang kedua katanya hak asasi manusia.
Ketiga, ngakune nek suntik mati, bunuh diri orang repoti keluarga, orang repoti wong liya, jarene mati bermartabat. Kalau negara maju punya prinsip begitu, berarti kalah karo wong bondo. Aku direwangi. Ngucap wosotok bebelit. Ulang. Nek negara maju punya prinsip begitu, berarti kalah karo wong bondo. Teng bondo woso ditilar sedo sanak family keluarga, kan nonton selamatan kenduri nyaur tanah. Mereka nyaur tanah diwastani nopo? Dalam? Sur. Sur tanah. Soale teng Indonesia niku onten benten-benten bahasa. Teng Demak, Pati, Kudus, teng mriko sur tanah diwastani mbelah bumi. Teng Pantura, Brebes, Tegal, Pemalang diwastani buka tanah, tutup tanah. Nek cara mriki sur tanah, coro Cilacap nyaur tanah utawi saur tanah, mriki sur tok sur sur petuduk sur tok, kok sur petuduk ki piye sur tanah. Nek tenggenan kula acara sur tanah damel tumpeng, mriki damel tumpeng. Damel ayam ingkung, mriki damel ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam ingkang sikile ditekuk. Lah mriki permitan ayam ingkunge sikile ditekuk napa selonjor? Selonjor. Lah nggih anu semuten kan sami selonjor niki to. Ibune do protes, aku dudu ayam ingkung nggih. Wong pernah ning ngarep dhewe. Siap-siap. Nek ayam ingkung sikile ditekuk niku gambaraken sedaya makhluke Gusti Allah sujud karo Gusti. Tumpeng bentuke kerucut, bunder ngandhap, pucuk lancip nginggile niku adalah gambaraken menungso sing urip dina-dina urip ning alam dunya muter ya golek nafkah, golek maisyah, golek ngilmu kerja, aktivitas sak dina-dina nelek nyambut gawe ning alam dunya golek satu titik pusate, golek ridone Gusti. Lah hari ini anggen damel tumpeng ayam ingkung sami digantos mentahan. Mriki wonten sing digantos mentahan. Tigane tigan mentah, wose wos mentah, jur minyak goreng gelasan, kecap gula kopi teh, leres. Napa boleh? Boleh. Mboten nyalai adab. Karena niku merujuk ketika ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bahwa kalau kita ahli waris ngontenaken sodakoan, sodakon niku kan saged napa mawon bentuke, mboten melulu arto sampai tumpeng ayam ingkung ya diniati sodakoan, sing mentahan pun ya diniati sodakoan. Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kita ahli waris ngontenaken sodakoan malam pertama, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dino ketelu. Kita ngontenaken sodakoan nelung dino, sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dino kepitu. Kita ngontenaken kenduri sodakoan mitung dino, sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dino kepatang puluh teng kubure. Bahkan kemudian dilanjut tenggene turatu nasihin, memang acara matang puluh nyatus. Mendak disik, mendak satu, mendak dua, nyewu. Sampai tiap tahun ngontenaken acara haul, bukan acarane wong Hindu, dudu acarane wong Buddha. Tapi memang niki merujuk ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab, kita ditilar sedo ahli waris sing tesi jumeneng ngontenaken sodakoan, sing tangalang kubur entuk kenikmatan. Berarti kan niki yang disebut mati bermartabat.
orangnya sudah tidak ada, tapi kemanfaatannya masih dirasakan oleh yang masih hidup. Niki sing diwastani justru mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong buat wong NU. Wis gede tuwa ndak tak diperintah kon keprok bareng ngono kuwi. Dadi wong NU bangga napa bangga? Dadi wong NU keren apa keren? Keren wong kita percaya karo rahmate Gusti Allah. Jangankan kita yang manusia, wong NU lagi tengu. Ibu tahu tengu enggak? Tengu niku sedulure kami, tetep adine kemerki ponakane mrutu. Cilacap ngerti tengu, dugi mertoyu dan mriki ya pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune duwe anak. Nek tengune duwe anak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti kan ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Lah, kita kan enggak tahu dunia pertenguan. Wong pating selempet ning kelek. Lah habitate tengu ripe pating selempet ning kelek, lah kok ambekan. Ambekan berarti kan urip. Nek urip berarti mangan. Nek mangan berarti duwe rejeki. Ya Allah, nganti pating selempet ning kelek ora kiliwatan entuk jatah rizki saking ngarsane Gusti. Lah kok moso nembe diparingi penyakit jere ben ora ngrepoti keluarga malah bunuh diri, berarti kalah karo teng. Kalah karo tengu. Soalnya ternyata mati bermartabat mboten modele suntik mati, sebab bunuh diri baik legal ataupun ilegal. Ngendikane Gusti Allah, aisyu rahmatillah nutus rahmate Gusti. Ora percaya dina esuk temen. Kula keng napa ketika mayit teng kuburan antuk ndonga kepingin duweni anak turunan ingkang padha ahli ibadah. Soale Imam Al-Ghazali sampun ngendikaken, saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahe malam juga malam pertama. Kuhahahe. Niki kula mboten badhe cerita awake kula dhewe Bu, ya Allah. Ngaji kok curigaan karo bunyaine iki piye? Pengantin anyar. Ora semile ku campur. Kondangan ora. Kondangan. Jenengan kondangan. Dugi tindak kubuke kula. Ya Allah, oh kondangan online. Ya Allah. Wis kebeneran malah nek tindak mari nggonku malah ngentek-ngentekno malah repot. Guyonan-guyonan. Soale memang alhamdulillah matur nuwun senajan panjang kondangane online. Wau Bu, mantan bupati. Ibu aja Tanti Zainal Arifin nggih ngendikan, "Ngapunten nggih Mbak, mumpuni mboten saged tindak gubuke jenengan. Soale wekdal niku kula pun mboten jabat kados niku." Dan napa Ibu dalam mangertos ingkang kathah, soale wingi hajat gedhen-gedhen ngaten niku ya Allah, ora balik modal blas. Guyonan-guyonan. Panjenengan nek kagungan hajat, wacat cilik, wacat ageng, pangapunten ingkang kathah, jangan diniatkan golek bathi. Soale ngapunten nek kagungan hajat, monggo dipun niatakan ikramud dhaif, mulia ke tamu. Nek jenengan kok niate mulia ke tamu, malah langkung legan, langkung ikhlas, gak dadi pikiran. Tapi nek goleke bathi, waduh iku wis repot, mosok barang gawe kok nggo bisnis. Dados hajat niku kangge mulia ke tamu, insyaallah amberkahi kali sedaya dzuriyah lan keluarga. Amin Allahumma.
tekan apa dadi lali lah. Serius banget. Halo. Itu sembarang malam pertama. Ngendikane Imam Al-Ghazali, seenak-enaknya malam adalah malam pertamanya pengantin anyar. Aku jelaske ngendikane Imam Al-Ghazali. Gemes aku. Malam pertama niku rasane grogi. Nek sakniki sarana mbantane mbiyen mesti ngendikane kaya wis tau, aku saiki wis tau. Serah tak ceritake salin apa jenengan pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin, pengantin expired, pengantin kadaluarsa. Ampun paham. Seenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahnya malam adalah malam pertamanya mayit ting jero kuburan. Teteng dedet ra karo-karuan, bayangkan liangan paling gede-gedene 2x1 meter. Peteng dedet ora ana sing go mertakonan, enggak punya sahabat, enggak punya teman. Kula kenging napa dipun anjuraken jare kitab I'anatut Thalibin, kalau ada yang sedang sakaratul maut maka bacakanlah surat Yasin. Surat napa? Yasin. Jare kitab I'anatut Thalibin, sapa wonge maosaken surat Yasin teng sebelah wong sing lagi sakaratul maut, maka setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Padahal surat Yasin iku enten 3000 huruf, ting 10000 ratusan ribu hingga jutaan malaikat mandhap teng kene bumi ngrencangi wong sing lagi sakaratul maut. Sebab ternyata menawi tiang ingkang sabet sakaratul maut, dia kedatangan dua makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Siapa malaikat amal? Salat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita, sampai tindak laku saene kula panjang sedoyo, ketika kita sedang sakaratul maut berubah menjadi malaikat, namanya malaikat amal. Tapi muncul makhluk setunggal malih, namanya setan. Setan iku sengaja teko nek ana wong lagi sakaratul maut, dirongrong talingane, dirongrong kupinge wong sing lagi sakaratul maut, supaya ketika sedo mboten nyebut asmane pangeran, mboten nyebut asmane Gusti Allah, kangge sesuk koncone setan guanci-ancikan setan tinggeni neraka. Mula kenapa pentingnya duwe anak ahli waris sing padha pinter ngak. Maos. Kremantu kiai ora basa. Ulang. Lek guyung ece banget, mantu kiai ki aku ki. Ki sing payunge ungu kuwi. Ngece banget lek goyo ulang basa. Kula panjenengan sedaya kagungan putra, monggo titipaken tanggene Mbah Yai Pak Yai, titipaken pondok pesantren teng Madin teng Tepeki, anak kita kon padha ngaji. Ih, sing tuwa aja basa karo sing enom. Kudune sing enom basa karo sing sepuh, sebab ngaos karo ngaji niku sae. Ngarep dhewe banter salah. Kensami ngaji kersane ketika anak-anak kita padha ndonga ke tiang sepuh, baik tesi sugeng ataupun sampun sumare, tetap anak menjadi anak yang qurrota ayun, saged nyelametaken tiang sepuh dunya akhirat. Allahumma amin. Ini kan konsepnya Kanjeng Nabi. Idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw ilmi yuntafa'u bih aw walatin salihin yad'ulah. Nek menawi tiyang sedo maka putus sedaya amale kejawi tigang perkawis ingkang sepindah nggih pun menika shadaqah jariyah.
ingkang kaping kalih au ilmin yang tafa'ubih utawi ilmu sing manfaat. Dan yang ketiga yang sedang diusahakan kalian Ibu Haja Kusriyah geniku menciptakan waladun sholihun, pingin duwe anak sing soleh soleha. Kotak tanglet mereka kali sing tengah. Assalamualaikum. Sampai pojok sebelah pinggir selempedan ya Allah. Halo. Jebule teng selempedan yo nang menungso barang. Oh tekan mriko barang pojok nggen pinggir sawah. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Yang belakang masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ora keduman? Mula melu ngurunan. Kuyonan-kuyonan sing ra keduman senek tetap rezekine sing barokah. Ngapunten ngapunten. Mriki teng Meriyot Mertoyudan khususe desa Bondowoso menawi teng permitan niki ngapunten. Wonten jamaah mas muslimat wonten? Fatayat wonten? Alhamdulillah. Jamaah grup yasinan wonten? Grup tahlilan wonten? Ya Allah, moga-moga istiqomah. Ngapunten ingkang kathah. Hari ini kata tiang salah kaprah. Dumeh iso ngundang grup yasinan, sing maca yasin grup yasinane, tapi ahli warise ora melu maca yasin. Wonten tiang mriki kados niku? Kathah. Mangkat wonge. Kerudunge warna nopo? Ki jenengan malah ngarani mantu kiai barang. Ki pucuk entontone kula. Sampai sirai kula niki ireng kabeh. Aja ngarani mumpuni. Lah wis iso ngundang grup yasin kok malah ahli warise ora maca yasin. Kan niki konsep sing rada keliru. Klerine napa? Lah dalile kan cetok awwalatin sholihin yad'ulah. Sing boten putus dongane lare soleh soleha, tapi nek ahli waris sing boten maca yasin berarti dalile boten awwaladin sholihin ya daulah. Dadi au grup yasinan sholihin ya daulah. Au Ustaz Romo Yai Ahmad Mubasyir, Ahmad Mubasyir. Sik endi wau tulisane? Ya Allah. Oh nggih wau do kabur sih. Si, nah niki-niki boten awwaladin sholihin ya daulah datos au Romo Kyai Haji Ahmad Mubasyir sholihin ya daulah. Wong sing dungani Mbah Yai tapi putrane ora podo dongani, maka alhamdulillah niki Romo-romo Yai kita kerso amberkahi pengosan dinten menika. Ngapunten Yai niki Romo Yai Ahmad Mubasyir ingkang pundi biantone pun. Oh ya, ngapunten Romo Yai, mangke doa penutupe setengah kali sonten Yai. Salin ingkang ngersakaken menika Ibu Aja. Ibu Aja Kas Kusriyah sampai jam setunggal siang mangke berarti doa penutupe setengah kali. Berarti malah sholat dure jam luruh sore modele permitan mriki. Ngapunten Yai nyuwun tambahing barokah niki dalem mboten nonton niatan mucal niatan dalem namung derek dibinau ngaos amargi namung sadermo santri anu bojone kula kok bojone kula ya. Kula niku tasi bingung lek ngucap apa suami saya, ayang embeb saya. Mantan pacar aku ya ora model-model pacaran, ora level ya pacaran. Bingung lek nyebut suami saya niku napa. Nek cara ngenen kula ya kanca kakunge kula ngaten niku, Bu. Lah wingi kula ngaji teng Tegal. Panci bojone kula niki saweg tesin nderekaken kula ngaos. Lah kula mek wangsul ngaos jendela mobil tak buka. Dene ibu-ibu kondur ngaos ngendikan ngene, "Oh, iki lanangane." Tek aku kaget. Kok rasaku kaya bebek.
setiap masing-masing daerah menyebutannya benten-benten. Wong aku rada kaget. Oh iki lanangane kaya Dora. Yo sesuk bojoku tak pasangi sawangan. Bojone kula asli santri Tegalrejo Magelang. Alhamdulillah santrine pun Mbah Khodori dados dalam derek-derek tabarukan yai. Kalau wingi malam Jumat dalam sowan wonten lungge temanggung Mbah Yai Nawawi. Kula sowan teng Mbah Yai Nawawi alhamdulillah punyai sampai ngendikan ngeten neng kula. Mumpuni aku titip fitrah, mak ranyos tekan bun-bunan kula. Aku batin apa ya ora kewale ngeten niku. Lho kok malah aku sing dititipi wong lanah. Aku titip fitrah. Fitrah kuwi santri Tegalrejo. Pagi kon hikmah nenggone lungge kene. Dadi aku ya wis ngerti fitrah matur 40 dina arep nderek sampean ngaji sak wetawis. Tapi lebar 40 dina ya sampean ceramah-ceramah dhewe meneh aja aleman ngaten. Mak keranyas meneh kula. Perasaan aku aleman ya ora tahu. Tapi akhirnya banyak yang ngendikan soale Mas Fitrah kuwi biasa lagi kon hikmah ning lungge karo santri-santri kene. Senajan wis 11 tahun sampean yo wis dadi bojone Fitrah, tapi nek kepingin gawe gotraan yo jenenge peso ki kudu diasah. Nek ora diasah yo gampang kedul. Dadi kedul cara mriki napa? Dalam ketul ngen kula kedul mriki ketul wong aku ditakoni karo bojoku mumpuni ngaji karang permitan antuk apa ketul ketul peso iku nek ora biasa ya gampang ketul. Mila nek Gus Muafi Ahlul Bait Garjo titip pesen sampean ngesuk kon gawe kotaan fitrah ya tetep kon ngaji ning lungge kene. Dadi yo ngono diatur aja dina-dina ngaji sampean rono metu-metu ceramah ndak masalah wis kawit mbiyen padha-padha wedok wong wis diparingi amanah saking masyarakat monggo. Tapi fitrah yo kudu tetap hikmah ning lungge kene nerusakan dadi santrine pun Mbah Khodori. Akhire kula wangsul persis karena kula sowan dinten Kamis dugi dalem jane yo dugi temanggung niku malam Jumat. Malam Jumat niku sampe ra kober aku. Wong loro ning kamar telik-telik mriksani atap langit-langit kamar. Piye ya Mas? Durung sempet bulan madu. Malah iki aku ya wis kon ceramah dhewe. Margene aku cita-cita anake 11. Beres yake. Tapi menawi pun pikantuk dawuh kula pun nderekaken Ahlul Bait Garjo kula tak ngalap barokah nggih Mas monggo panci leres menawi kok panjenengan cita-citane ndamel kotaan nono lare sing padha nderek padha ngaos ya ayuh kita berjuang bareng. Panci menawi pun dawuh niku rada susah. Susahe nopo? Susahe ora kena diganggu gugat meleh. Mula wonten cerita tenggene Kisatul Aulia. Anu niki ngajine sampai jam 1 sore kan? Ya mung takon tok aku. Tenggene Kisatul Aulia wonten seorang guru namanya Syaikhona Zakaria Al-Ansori. Kagungan santri jumlahnya ribuan, tapi dari ribuan santri ada dua santri kesayangan. Namanya Imam Romli kalian Imam Ibnu Hajar. Ternyata dua santri kesayangan iki pikantuk dawuh saking Syaikhona Zakaria Al-Ansori. Le, sampean wis cukup lek ta'alum ning pesantrenku kene. Rono,
Walai sampai mungkin dua bojo, dua anak tercunting masyarakat. Ning aku titip pesan, senajan sampean wis dadi masyarakat kon derek mungkin santri yo, ojo ngilang no adabe santri, tetep langgeng ke ngaji. Piye cara lek langgeng ke ngaji, gue santri pitu, ulangan senajan santri mung pitu. Santri ini teluh, ulangan santri ini senajan mung teluh. Randwe santri, ya ulangan anak bojomu. Soalnya menawi tiang istri kok pun nikah, pun gadah suami, maaf. Sampai bab haid datang bulan kok wong wedok ora ngerti bab thaharah, suaminya yang bertanggung jawab sampai akhirat. Habis melahirkan, gak tahu apa itu mandi wiladah, suami dan pihak keluarga suami yang bertanggung jawab. Jangankan sampai bab mandi wiladah, ngendikane Mbah Soleh darat teng kitabnya, ngurusi tali pusre bayi niku tanggung jawab seorang suami. Mula kenging napa namanya tiang kakung kuwi kudu ngerti bab agama. Ning wong wedok niku ya mung kari melu. Mula diwastani swarga nunut neraka. Ana api alane wong wedok niku nderek piyai kakung. Diwastani wong lanang kuwi kramat gandul. Kramat dudu gandul kramat. Kramat gandul geniku kramate seorang suami go gandulan wong wedok dunyo akhirate. Sehingga Syekhona Zakaria Al-Ansori antuk ngendikan wis cukup lek golek ilmu rono sampean mungkin duwe bojo ning senajan orang duwe santri ulangen anak bojomu iku jenenge langgeng ke ngaji. Akhirnya Zakaria Al-Ansori menika wau jur menitipkan dua santri kesayangannya teng masyarakat ken dakwah. Imam Romli ditugasakan ceramah teng gene kalangan elit, kali Dandim, Kapolres, DPR, kali Butanti, model-model bupati niku kelas ceramai Imam Romli. Jebule ternyata Imam Ibnu Hajar dipun dawaken tugas ceramah tenggene permitan nenggone sebelah tukang tandur, tukang matun, tukang panen pantun, cara nggen kula gepyok, cara mriki sami gepyok. Gepyok. Mboten. Adrep. Drep cara mriki. Cara Cilacap gebyok mriki drep ceramah Imam Ibnu Hajar karo tukang der. Tapi enggak ono sing iri wong anu pun pikantuk dawuh saking kiai sing akhire bareng puluhan tahun berlalu Imam Romli sukses anggen ceramah karo mantan bupati Magelang Sugeng. Dina-dina entuk amplop saka Bu Tanti sih. Bundi niki pianti ini bu betul sebelah mereka umpetan. Lajeng ternyata Imam Ibnu Hajar masih jadi kiai kampung. Ini model-model ramah ya Haji Ahmad Mubasyir ngantuknya ceramah karo tukang derep. Tapi ternyata satu ketika Imam Romli pun sukses anggen dados kiai sugih. Jebule kengetan karo kanca kamare teng pesantren biyen ngene iku Imam Ibnu Hajar. Akhire Imam Romli damel jamuan untuk kepingin temu kangen halal bihalal. Akhire Imam Romli utus santri ken beto surat tenggene Imam Ibnu Hajar. Ternyata sing pesen restoran Imam Romli, sing bayari makanan Imam Romli, lek pesen rumah makan tenggene Cafe Shakila. Mangkene iki mon segone sebasku nggo mumpuni tok. Satene gedhe-gedhe sak kepel-kepele astone Pak Lurah nggo mumpuni tok.
niku doharane istimewa. Ternyata Imam Ibnu Hajar tindak, Imam Romli tanggene rumah makane Syakila wis lagi nunggu gawa bojo masing-masing. Ternyata temu kangen rasane dang ora ketemu karo kanca pesantren, kangene terluapkan sehingga ngobrol-ngobrol asik njur acara makan-makan. Lah pas lagi acara makan-makan, maaf, bojone Imam Romli, yeniku bojone Kiai Sugih, punyai ngendikan begini. golek bojo kuwi yo kaya aku iki, duwe bojo yo Kiai Sugih. Dadi nek bojone Kiai Sugih yo nggawe pesantren ora njaluk sumbangan. Ora perintah santri adol tanggalan. Kaya aku dadi bangun pesantren yo bangun dhewe ora mawi dadak nyodor-nyodorke proposal. Dhe bojo kuwi Kiai sing sugih. Bojone Imam Romli ngucap ngaten. Akhirnya istrinya Imam Ibnu Hajar tersinggung, lagi bahar sate terumah makan Syakila niku wau, akhirnya tersinggung klakep menengora gelem munyah meneh. Akhirnya istrinya Imam Ibnu Hajar jiwit sing kakung, "Pak, bali." "Bali siki." Sing kakung ngucap, "Ya aja gugupan bali wong. Mangane be durung rampung kok bali. Senora gelem bali aku bali dhewe." Sing wedo akhir ora pamit, bali mlaku buanter ora patut, Imam Ibnu Hajar ora kepenak, akhire mengintili. Menututi, menguber, mengajar istrinya pulang. Ya Allah, bubunyai buti yang istri bojone tukang derep, jeblene wong wedok jengkel melaku kaya barat petik, usahel ditututi. Akhirnya Imam Ibnu Hajar ngejar sang istri nganti dugin dalem, sing wedok mbuka lawang sekarepe dhewek nutup lawang kamar buanter mak jeger mlebet kamar terus turu mengkurep. Ya Allah, bubunyai bubojone tukang derep, wong wedok jengkel keturune kemurep wis angel cuti aneh nek ngono kuwi. Wong aku wingi yo ngalami. Dan jebule Imam Ibnu Hajar terus ngelutik sing wedok, "Ayang mbet, aku nembe weruh sampean turuk mengkurep. Ono apa to? Mbok yo cerita karo aku." Sing wedok jawab, "Wala Pak, Pak dadi wong lanang ki sing peka. Peka Pak, peka. Apa mau bapak ning gone rumah makan Syakila ora krungu? Kupinge mboten mireng. Astagfirullah. Aku nembe krungu sampean nguping-nupingno aku. Kawit bilik ngendikan talingan kok saiki malik kuping. Ana apa to mak? Wala pak bener kaya bojone Imam Romli. Dadi wong lanang mbok yaki sing rada kaya Imam Romli ngono pak. Nganggo sarung sing BHS 3.500.000. Tumpakane mobil Pajero. Sesekali pak nek musim lagi pilihan gubernur ngene iki, undangan politik kuwi ditampani pak. Lumayan duite. Dan sesekali pak aku kaya bojone Imam Romli nganggo gelang selengen nganti tekan sikut ngono kuwi to pak." Apa jawabe Imam Ibnu Hajar? "Oh, dadi sak lawas-lawas kerabe karo aku. Awakmu isin. Aku sarungi mentul-mentul kaya sok geker ngeten iki. Ngelinting isin. Ya. Tak sumpah awakmu dino iki, mak. Nek sampean kepingin nerusno dadi bojoku, ayo dadi bunyai sing andap asor. Tapi nek sampean milih dunya, ayo tak ajak kowe maring pekarangan buri kowe." Kiai lagi serius banget ya aku. Apa malah nih alis aku setelah kirut ngene gigi. Serius banget iki. Soale Imam Ibnu Hajar sekelas kiai alim niku mboten pernah nyeleni sing estri. Nembe kali itu sing wedok pun meriksani sang suami mesu luar biasa sampai netrane mripate kuwi abrit merah. Akhirnya tekan pekarangan buri, Imam Ibnu Hajar ngucap, "Aku ora pernah nyeret-nyeret kowe. Tapi mergo kowe kok rada ngeyel, Mak.
dino iki sampe isin di bojo model aku ya mundut pacul sing wedok wis gemeter tenang ora usah kuatir kowe mak arep ora tak paculi kowe ning kene wis tak pacul kawit biyen kowe mulane nek pitu dadi wong kabar ana sing dadi cempe mundut pacul sing wedok wis labu manut wedi sih sing lanang kuwi jengkel nang setananan sing wedok mundut pacul niki pak pacule paculan iki tanah pekaranganku lha aku lagi nesu kon macul manut saiki akhire tenanan sing wedok macul bras mboten patoso dalem ternyata sing wedok lebar macul ki wau teng jero kedukan lemah ditemukan peti peti menika dibuka teng sing istri ternyata isinya bongkahan emas bongkahan berlian dan kepingan berlian emas plus gepokan duit sak pirang-pirang. Akhirnya Imam Ibnu Hajar ngucap karo sing wedok, "Deloken kuwi bondoku. Sugih ora kelananganmu." Mungkin rumah makan Syaki lebih kalah sugih karo aku. Sugih ora ki bojomu, Mak? Mungkin bojomu paling sugih sak desa Bondowo. Syarat ngopo saiki kowe? Mumpung sini ngarep bondok aku tak ngomong karo sampean. Aku asline ki anake wong sugih. Tapi mergo dawuh guru aku kon ceramah karo wong permitan, tukang derep. Grup yasinan tukang matun ki gede-gedene ngamplop 50.000, Mak. Kok mosok ku kiyang-kiyang kiyang-kiyang numpake mobil Pajero. Sarunge sing BHS 3.500, sing jase kokone melipis. Yo piye wong permitan arep ngundang aku meneh. Ora kuat bayar aku tumpakane modele ngono. Aku lagi belajar muqtadal hal, muqtadal maqam, menempatkan sesuatu sesuai porsinya, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Wong aku kon ceramah nang gone wong menengah ke bawah, sebisa mungkin aku diteruskani karo wong-wong ora duwe. Aku pun berpakaian kaya dene wong ora duwe. Kowe tak bojo, mergo padha-padha santrine. Aku ngerti awakmu ki padha-padha santrine. Mula aku seneng karo awakmu mergo awakmu nerima aku apa anane. Mergo iki ngurip-urip ilmune Gusti Allah, ngurip-urip ilmune guru-guru kita. Tapi sampean dina iki malik sifate tak sumpah ning ngarepe bondoku. Nek sampean arep nerusno dadi bojoku ayu, dadi bonyai sing ngandhap pasar. Tapi nek sampean milih bondo, bojone kuwi bondo sak peti-petine. Ternyata Bu, sak cemburu-cemburune wong wedok, tapi nek istrinya wong alim tetap kaparingan berkah nur ilmunya wong alim. Saya ulang. Niki bedane bojone tukang derep karo bojone yai. Menawi tiang istri digarwa kali piyai alim, sak cemburu nesu-nesune wong wedok tetap kaparingan berkah nur ilmunya sang kiai. Mula ternyata garwane Imam Ibnu Hajar terus jaluk ngapura karo sing kakung nih. Ya Allah Pak, aku rayono jebule sampe iki wong suke. Aku ya bojo karo sampean mergo apa adate sampean. Aku bisa digobok-gobok iki mergo aku kepancing cemburu karo omongane bojone Imam Romli wingi, Pak. Ya Allah. Ya ucarku, Pak, sesekali jenengan kowe sarunge sing aja bentul-bentul kodhe kuwi, Pak. Mergo aku ya kepingin kaya putai-putai sing lindu deh. Tapi nek sampean wis ngendikan ngaten iki aku njaluk ngapura. Senajan sarunge jenengan nglinting ngono kuwi ya, sarunge jenengan sing tak gantuli nanti tekan akhir acak gandul-gandule, Pak. Ternyata sing istri tetap kaparingan berkah nur ilmunya sang suami. Lalu bagaimana dengan bojone Imam Romli? Ternyata bojone Imam Romli tekan ngomah senene karo sing kakung. Mak, Jagung. Ngapunten punyai kula praktek mawon. Mangke kula lungguh teng andhak mali punyai. Mak, Jagung. Nggih, Pak. Grok. Wis ora kepenak aku Jagung kene. Baiklah. Nggih, Pak. Wonten dawuh napa? Bener kowe wingi ngomong ana kuwi nang ngarepe wong sak pirang-pirang. Ya bener, Pak. Aku ki njogo marwahi jenengan lho.
Ben sampean ki dadi kiai sing disegani. Oh, segah sak lawuh-lawuh san gawe. Aku ki sampean ngomong ning ngarepe wong pira-pira ngono kuwi isin aku. Ora modele ngono kuwi, gak wae ngerti, Mak. Aku ki santri anake wong ora duwe. Tapi aku pikantuk dawuh saka yaiku, aku kon ceramah nang gone kalangane wong sugih, kaya wingi aku diundang karo Bu Tanti. Pas lagi purna tugas jabatan sang suami, kuwi amplope gedhe, Mak. Aku bangun pondok dudu mergo pondokku. Aku bangun pondok ya kuwi mergo amplop-amploke pejabat-pejabat sugih. Apa malah wingi nembe pilihan presiden lah. Aku ki dadi tim sukses yang dina-dina ulu duit, Mak. Kula iso kanggo bangun pondok. Aku ki lek bangun pondok dudu mergo pondokku, tapi lantaran sugih pejabat sing ngundang aku. Nek kuwi ngomong ngono kuwi ya kuwi isin nang ngarepe wong sak pirang-pirang. Wis, saiki njaluk ngapura kowe karo bojone Imam Ibnu Hajar. Tenanan akhirnya diantar maring ngene Imam Ibnu Hajar jaluk ngapura teng mriko sehingga Imam Ramli Imam Ibnu Hajar damel satu penelitian kalau suami menalak istrinya saat istrinya sedang haid datang bulan maka justru talaknya tidak sah. Tapi nek tiang istri lagi hamil lagi ngandut kok ditalak karo sing kakung malah talaknya sah. Jebule jauh sebelum peneliti barat ilmuwan luar negeri niku sami meneliti wong wedok masalah bab haid, ternyata ilmuwan Islam niku sampun lebih lumien angin meneliti, ternyata wong wedok neng lagi haid datang bulan pikirannya niku tidak stabil, pikirannya niku labil, emosionalnya tinggi nek lagi haid, mula bakul sego goreng roto-roto wong lanang. Wong wedok niku kudu akeh turune. Lah sale bakul sega goreng kan lek sadian dalu. Lah wong wedok kenapa harus banyak tidurnya? Karena nek lagi melek mesti cerewet ngecomprang kaya kenal pot bocor. Lah wong wedok kudu akeh turune. Lah nek wong wedok kurang turu sithik kok dadi bakul sego goreng, emosi lagi head meneh, kepingin pedes lombok sambel sak mangko ya tumplok kabeh. Lagi kepingin asin yo nggone lege sego goreng asin nganti letek sekalian. I wong wedok tiang istri, pramila Islam niku begitu luar biasa. Sampai-sampai meneliti bab haid mawon Imam Syafi'i niku sampai bertahun-tahun supaya napa lek memutuskan satu hukum niku ngatos-atos. Dan niki kan ngajine sampai jam setunggal siang. Lah nggih siap lo paham budhe. Nggih. Sabar. Soale niki nek lagi ngomong bab penting kuwi mau harus pakai akad yang jelas. Apa mulai niki bab infak sedekah kan ngajine sampai jam 1. Nek kula wau pun janji kali panitia kalau setengah jalan niku nembe kotak infake medalan niki nembe jam jam 12 kurang seperempat. Niki kula nampi titipan amanah Ibu. Wonten amanah dari panitia begini amanahnya. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya kami keluarga besar Ibu Acah Kusriah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah sekitar 3 tahun setengah. Kawi tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Telung tahun setengah toh Bu. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi pembangunan musola dan masjid. Musola apa nih Bu? Dalam musola at-taqwa sebelah pun di musola nih ngajeng mereka kidul kawetan mereka anje dan pembangunan masjid napa Istiqlal subhanallah jarku wis dadi suwe kok Istiqlal Jakarta. Istiqlal Permitan. Nggih. Untuk pembangunan musala at-taqwa sebelah kidul mriko, lajeng pembangunan masjid wetan mriko, pembangunan masjid Istiqlal Permitan. Istiqlale sebelah pundi?
Kuwi biayane akeh, Bu. Masjid terbesar se-Asia Tenggara niku. Jelas sedekah iku kudu gedhe niki. Mergo gedhe niki masjide, maka duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Seratane kados niku cuma kebablasan gone maca. Nun sewu ingkang kathah Kanjeng Nabi ngendikaken laisal ghina an kasratil ardi walakinal ghina ghina nafsi. Sugih niku dudu saking akeh bondo, sugih dudu saking tinggine pangkat, tapi sugih niku wong sing paling ayem atine tentrem uripe. Akeh niku akeh bocah tanti niku ya beda karo akeh tukang derep. Tukang derep maringi 10.000 niku pun pol empot-empotan maringi 10.000 nggih to Bu. Tapi kelasnya Pak Lurah maringi 10.000 ya ora pantes. Wong bengkoke sawah ya ombo. Berarti mangke lek sedako mastatotum sesuai dengan kemampuan. Sing dadi banyak ndoke sagede ndok banyak. Sing dadi bebek ndoke sagede ndok bebek. Sing dadi ayam ndoke sagede ndok ayam. Sing dadi manuk dara ndoke sagede ndok manuk dara. Sing dadi manuk emprit ora usah memaksakan ndoke sagede ndok banyak. Mesake nganti dobolen sesuai kemampuan. Milih arep dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Dadi banyak mentale Kyai Mertoyudan, mentale wong sugih. Cita-citane pengin dadi banyak. Banyak adalah ndok sing ukurane paling gedhe. Dadi duit ukuran paling gedhe 100. Banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk dara 30 berarti manuk emprit piro? 2000. Dara ya 40 mos emprit 2000. Gelange selengen dienggo kabeh ali-aline sekeong-keong. Alah kalunge nganti tekan wudel mosok sedako 2000 kan isin karo wudele. 2000 solasi meneh. Kotak infaknya monggo naik satu teng panggung mriki. Akan dimulai dulu dari saya. Monggo Ibu utawi Mas kotak infaknya minggat teng panggung. Niki winking kula persis baju hitam, jilbab baju hitam. Jilbab hitam lajeng seragam ungu biru asistene kula sing badhe nyemplungake duwite. Padha-padha sing nyemplungke duwite asistene nyong tapi kan duwite duwite nyong. Monggo, mriki Mas. Kotak infak. Ada yang kehilangan kunci nggih, mangke kula sampaiaken. Nah, niki kotak infake sudah dimulai dari saya. Njenengan persiapan melu ngrogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Bapak-bapak monggo sami ngrogoh sakathok. Pak Haji sarungan ora katoken ya. Sarok-roke monggo. Katakin waknya dimulai dari panggung mriki, jenengan sami persiapan bukan untuk mengganti dana pengajian wonten baca kusriyah, tapi mutlak gendamel musala at-taqwa kalian pembangunan Masjid Al-Istiqlal wonten inggene Desa Permitan. Sumangga sinambi maca selawat. Sallu 'alan Nabi Muhammad. La ilaha ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul adil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul adil amin. Sarat wa ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa adil. Sarat monggo. La ilaha mangsuke mangkat kuasa
Kata hati berkawis mampu, lumo hati cukup kating siji, maslahat tangga jangan dilali. Lamun mampu lumo hati aja lali sing dinafkahi. Lumo hati cukup kating siji, maslahat tangga aja nganti lali. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah. Sati pelatih laman mampu tindak hati ojo lali sing dinafkahi. Tindak hati cukup kating siji, maslahat masjid ojo nganti lali. Wa ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah. Sadiqul wadilani laman mampu tindak hati ojo lali sing dinafkahi. Tindak hati cukup kating siji, maslahat yatim ojo nganti lali. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah. Sadiqul wadilani ikram hukum mawatlan sa'i mahalul nyukur rambut wong haji. Yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni. Ikram hukum mawatlan sa'i mahalul nyukur rambut wong haji. Yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya, alhamdulillah. Kotak infaknya monggo tetap keliling. Sorbannya tetap dilanjut niki kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun saking panitia Musala At-Taqwa kalian Masjid Istiqlal wonten ing tanah permitan menika wau kanthi ngaturaken agunging panuwun sesuai dengan janji Allah dumateng piyayi-piyayi ingkang remen sedekah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama salih habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah menika digambarkan kalian Allah kaya dene nganggur wiji siji tukule pitu. Barang pun tukul pitu setiap tangkai cabangnya 100, 100 ping pitu sama dengan 700. Niku montos ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kagem piyayi-piyayi ingkang reman sedekah. Amin Allahumma. Amin. Dinten menika panjenengan sedekah arupi yatra arta duit.
Mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan mboten mesti arupi duit, tapi polosane saking pangeran saged digantos dengan badane sehat, sehate wal afiyah, putra-putri saleh-salihah, keluargane padha ame ibadah, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga tepalih, niku adalah sedekah sing kangge nolak bala narik rezeki, rezeki kang beto manfaat barokah Allahumma. Sebab tandurane tiang biyen diraosaken panene sekarang. Kita ngene gayuh barang kang sae jebule niku wonten bungane tiang sepuh ingkang kala samanten kaucap jer dikabul sa anak putu saged nyicipi tandurane wong biyen. Pramila dinten menika kula pandhasdaya pengaosan adalah salah satu berkah tandurane piyayi-piyayi biyen. Mula in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Bu. Lan menika panjenenganipun Simbah Nasruddin Atmoswito kapundhut tahun 91. Lah kok ternyata setiap haul nggih damel sedakohan didongake para rama yai mbah yai bahkan dirawuh sak menten kathah piyai, berarti kan karena tandurane sae sehingga panene pun sae. Nandur mesti bakal ngunduh, nandur apik ya panene. Aku direwangi dengan ti jam siji ulang dijawab ya ulang in ahsantum ahsantum li anfusikum nandur apik ya panene. Sing nandur Allah aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik mun kadang-kadang panene mboten patoso sae. Nggih mboten? Bapake ahli ibadah, salate enggak pernah ketinggalan, haji berulang kali, dilalah anake mangkat sekolah, kon bayar SPP malah nggo tuku gendul. Senenge mabok-mabokan, padahal bapake wis nandur apik. Lah kok anake malah dadi tukangnya keli gendul. Pramila maaf-maaf punten, kan niki sing dimaksud sing nandur sae mawon. Kadang-kadang panene durung mesti sae. Mosok ana wong sengaja nandur ala, luwi-luwi ora nandur kok ngarep-arep ngunduh. Nyolong. Cara mriki napa? Ana basik grup vokalis niki sing jawab kaya kayane niki. Supaya kula hampir mangkene iki pun ngiringi dereng disawer ngenten-enteni kawit mau nggih Bu nggih. Grup Rebana Az-Zahra. Subhanallah niki juga ada vokalis solonya. Grup Az-Zahra ingkang kuning-kuning ijo-ijo niki. Dan niki sing putih? Kula niki Akhiri. Oh, mboten derek grup WhatsApp nggih. Pantesan seragame beda dhewe. Ora dicetting ning WhatsApp wae nggih. Niki pantesan sing napane dhisik dhewe sing ora seragaman. Soale modale paling akeh lan niku idepe separo 2.500. Oh, siap nggih katanya. Idep anti badai, idep garis katulistiwa, subhanallah. Itu rombongan jamaah haji dari mana itu? Koyok lagi tawaf nikin jenengan mereka. Oh, buatan kebagian mereka muntar lewat mereka. Subhanallah. Oke, ningisor papringan barangan ya Allah. Ngajinya niki lintas berdua nek modelnya ngeten niki. Nggih masyaallah wis ora keduman panggonan nggih. Sampai banget ta mriku mawon jenengan Bu. Niki ngeril wong-wongan sawah niki ngaten ta. Aturna mun Ibu, niki badhe kondur aku mboten kebagian panggenan. Oh, mboten kebagian panggenan. Subhanallah. Pinteran lho Bu, lewate nggen pematang sawah nggen galengan mriku. Jen. Matur nuwun. Asik banget ngawasi dinten niki alhamdulillah. Asing teng wingking pun mboten sabar malah kali jumeneng barang. Lah niki tetep sampai jam 1 siang.
Estu. Kira padha pengerten karo penganten anyar. Nun sewu bocahku Surya kula niku kawiti jap kobul dugi sak menika dereng bulan madu Bu Haja. Oke, wong kawiti jap kobul diboyong Temanggung niku ya Allah. Sampai kula niku bojone nderek teng mobil. Lek istirahat niku ya tileme teng perjalanan teng kendaraan. Lek tilem niku kali lenggah ngeten niki dados metu-metu dadi urang niku, Mbak. Lenggahe ngeten niki sampai bojone kula wingi ngucap, "Oh, jebulen dina-dina awakmu ngeten niki to, Dik, ning mobil." Sampai kula ya mboten nyono merko wis biasa teng perjalanan nek mandap saking pengawasan mlebet mobil kok ana wong lanang kok jebule bojoku. Dereng biasa kula salipun ceramah kawit kelas 3 SD umur 8 taun sampai kula wangsul saking Indosiar 2014 dugi sak menika kula niku nggih teng mobil namung kiambaan merga napa sebelah kursi gencok kanan niku adalah nggih istirahat kula nggih tilem jebule saiki serakan anggo turu tapi dituroni. Dalam jam setunggal. Lah tapi ini kan pun perjanjian bacaku Sriya. Kulo kan dugi mriki gasik. Jam sedasa kirang seperempat. Kulo pun nyicipi lho anone kok godhong katese Mbah Hajaku Sriya ya Allah. Tamu ado-ado saka Temanggung Cilacap kon mangan jangan kates. Ya Allah. Bener-bener mama sakilara modal. Guyonan-guyonan malah niku sing biasane nggih klangenan sale saking mriki kula pindah wonten kali angkrik nggih lan niki memang kula alhamdulillah kakunge kula nggenderek mau perjanjian kali ingkang putra dalam niku asline minggah jam sedoso mandape jam kali welas pas salat duhur kados niku ngapunten kula tek lobi sekedap nggih Bu nggih negosiasi kali Mbak Kesepuan niki sampe dicepangi tatangane ku. Nggih Mbak Putri dados niki pun jam kali welas yeah. Malah jam kali welas pas niki tambahi malah oh tambahi malah aduh. Sale tambahi malah niki Bu sik tak mikir ning sing nyuwun Mbak Kesepuan niku lho jan. Aduh rati berat aku. Nek wong padha-padha nome kula ndak masalah. Tapi ngeten iki, Mbah. Tak negosiasi niki. Asli kula nek ceramah niku 2 jam dangune, Mbah. Nggih, tapi nek kula minggah setengah 11 wau kok mandape jam setunggal niku berarti 2 jam setengah, Mbah. Kuwi tambahi udah aku sih ngomong sana aku sih matur loh Mbak nami tambahi soalnya nih jenengan ngendikan tambahi tak jawab arep nambahi piro aduh repot malah niku. Ngeten Mbak nyon halalipun soalnya niki layak sampai jam 12 niku batasan wektale dengan kersane mboten manjing sholat duhur soalnya gini wow ketaprake sholat duhur dan niki ngaji wow setengah 11 kan gipung gih mandapet jam 11 gipung gih sekarang tengah jam tak cukup napa dereng ya Allah kin jenang sak partai karo Mbah Hajaku Sriya nek niki pun kong kali kong jenengan oh caket kali angkrik nggih tapi kan aku jenenge salat duhur kan busak alis busak idep barang burung buka sak warna-warnane dados niki pangapunten ingkang kathah nyuwun halalipun Mbah Hajaku Sriya pun ngaos niki Pak insyaallah dinten menika sak menten piyai kathahe sami ndongaken almarhum Simbah Yai Nasrudin Atmo Suwito ingkang kapundhut tahun 91 dinten menika adalah hall ingkang kaping 33 kula suwun kanthi ikhlasipun panjenengan ampun kondur rumini Bu kula kepingin kita doa penutup dinten menika sesengarengan kalian pun pimpin Romo Kiaji Ahmad Mubasyir kula nggih tetep lenggah mriki kita kintu doa kangge sedaya almarhum almarhumah.
kita sampun wonten ing alam barzah, khususipun simbah Nasruddin Atmosuhito bin Muhammad Soleh, supados teng alam barzah diparingi padang jembar kubure, dikampilaken hisabe pun panggenaken teng swargane Allah. Bahaca kusriah pun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, pun paringi guriah solih-solihah, kelari ingkang mawadah warna sakinah, pun tetepaken imane, ditetepaken islami, ditambah ikhsane, husnul khatimah ing pungkase, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Hikmat sesarengan, kalau nyamung nyong 2 menit mohon sekedap sareng-sareng kita nderek mengaminkan doa ingkang dipun imami Romo Kyai Haji Ahmad Mubasyir. Nyon halalipun, nyon ikhlasipun, pun bagi-bagi waktalipun, sak bibare doa sak mangke mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lajeng widodo, nur ing kalih saking sami kula menapa saged pinanggih malih wonten ing sanes majelis. Amin Allahumma. Sedaya panjenengan pamunten, usikumunap sibitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh.